Halo. Suwun ya Mas ya. Mas-masane apik gede. Oh iya iya. Aku tuh mas pisan kok sama. Iki lho anakmu teh njuk kono pisan gitu. Ngomong dhewe. Halo Pak. Aku tuh mas sing kayak mama tapi sing kembangnya sing gede-gede. Aku mau sing cilik. Mau sing cilik sing gede ya. Pokoknya kudu sing gede. Ya tuh kono pisan lho. Nah, iya. Oke, suwun ya Mas ya. Oke. Guys, kamera nang wong. Wati lho mang abane tuku mas-masan. Dituduhno aku mang gede-gede no. Oh iya iku mang pamer ning aku kok anjene. Lembokku mbok Mas Mbora ya. Tapi pamer ku mau jane. Pamer tang Gede ya ta. Oh, iya mang nang pasar rupane mang ambek anake. mari pamer ning aku anjene. Aku mang yo, mangkakno tuku mas-masan Paling bojone gajian, bojone. Oh iya, tapi jariku sih iku Aku mah koyo ngono telepon-teleponan mbek bojone. Oh, lah Anake bisa njaluk koyoan rupane ku mau. Heeh. Jaluk sing gede. aku gak Iya lah bojone mencene bayarane akeh gede. Oh iya Salah kan orang nyambut gedara kene ndek luar pulau kono bayarane mesti akeh gede-gede bayarane gak mek wong kene. Mulih-mulih kok makro-makro. gak duwe bojo. Ndek bojo, bojone ganteng salah syukur. Kok ndek kelalo ndek aku sih. Loh, bojone tanggane ngawur ae. Bojone Oh, kan dadi pelakor ah. Oh, ojo dadi wong bojone tanggane loro katene kenalno aku ojo ngono iku bojone tanggane tapi ya golek dhewe ngono lho. Iya mbok asli mbok Mestine lek encene nyambut gawe ndek luar iku rek mesti kayane yo akeh mestine. Gak ngarah gede pamer nang aku kemang. ya nyambut gawe ndek daerah kene. Bayarane mek sak sen 2 sen. Lah lek ndek kono. Oh, ya langsung daftar melok nek ono. Kak aku daftar bojone wis. Lho astagfirullahaladzim. Aja medeng bojone Dadi pakor kon. Ojo. Oleh. Yo gak ora saiki bayangno. Lek bojomu tak sir ya apa? Kon mangkel apa ora? Mangkel tapi lek bojone soge gak apa-apa. Yo gak oleh. Tapi bojo kedua. Ya ngesro iki jenenge gak oleh. Kon karo wati. Iko lho, rupane ana wati mbek anake. Iko ambek Nurul iko. Rupane. Jalan mas-masane gede iku. Apa Iki wati. Oh, mari tuku rek mas-masane gedene rek. Aku tak pengen. Oh, pengot yo, Jan. Pamer mas-masan jan. Iya, tadi mana bojoku iki mang tadi. Lolo. Asli. Kok ngenyel lambe Uji Wati, bojomu le tak pek ah. Tuh. Lah kok golek masalah kon. kon kate pengen Tahu pak kon. Kok iso wati ya, kon karo wati kok pacan iku ah. Waduh, tapi bojone ganteng wis soge ditukar. Lah iya, Pak. Gak usah aku ora gelem. Kenal nih koncone. Kok Le bojo aja. gale kenal lo aku. Di sing jek-jek ngono lho, sing gede-gede ngono lho. Anak. Waduh. Gak keminayu, gak keminayu. Ya kepengin nek dikeki. Oh, mek pamere tok wae ya tanggane. Ya tanggane wae ya ditiliki tas Ditilik yang diterawan. Oh, maksudnya dijajali ya. Heeh. Lek bowo cek kena dipamerno. Mati. Wis to. Isi. Wis salah. Sini Lah ya. kok gak ditukokno pisan mek mbok entuk. Ya menit atuku. Sikile mari ngene tukokne. Iya, kayak pinggel. Kok lu kencring ae wis. Landi. Kan gak keminayu. Cincine urung ono, cincine paling mari ngono. Ya menit atuku cincin ya menit. Iya. Jan, masalah. Enggak kepingin moro. Gak kepingin. Kok wis. Aku pengen bojone sampean. Aku mang wis Lho, sing iki Kabyuk birine salah kon. Mboten Wis, ten lho. gak ero kon Apa nduk? Kandhane. Ayo. Aku seneng mbak aku wis Gelet mah, gelet mah. Bali kan. Ojo dadi pelakor, wis tak kandhani kok senengane bojone wong ae. Oh iya iki. Kan jenenge padha mbek Angel ro kan.
Ojo. Apa mbek bojoku? Lah kan encane kliru golek bojo ya. Bojo pengangguran. Golek bojo sing nyambut gawe, cek iso nukakno mas-masan. Lan apa wati bojone nyambut gawe. Ojo pulang karet, langsung ayu. Heeh. Kene Wat, aku cek ketularan. Aku ya cek ketularan aku. Heeh. Oh, kalung ki katakan gane ayu. Katakan gane ayu. Gawe sakungkuk ndak ngipi. Wis iki ya abot ngene sampai aku nih. Abot iki abot. Nah, Angel, kon ro ora ambek gendakne Yayu iku. Lek ro emak iki judu ono, Angel. Ya Allah, ayo. Nih iku nduk emak dudu ono. Ayo ya wae. Ya wis nduk, ayo terno nduk, kon aja ngapusi emak lho nduk. Ya wes, lolo. Tak pinjem. Ayo. Mas mabi aja. Masuk ya. Loh, Lapoti Wati. Ate nandi sampean niku? Katene ngomong Cipto iku lho, njeluk terno Angel. Ya, itu, Pak. Nang Cipto. Iya. Ayo Angel. Cipta iku anune ayu iku. Iya, mak. Kok niku ya apa sih njeluk iso kok bongkar ngene iki maksum lak eruh ta. Kok iso kan niku? Ya apa yo ngene iki? Iya, mbok wis Angel iki gak percaya. Niku pawakane alim lugu. Ayo. Aduh. Kak, wis kana ndang nang Angel. anu ndang Angel. marekno ya nang marekno. Masalah cendang mari wis. Cendang mari. Oh, yang ngomong enggak itu. Yo, engko pokoke omongno sing kena, mak iki tak ngomong sing kena engko damai Cipto. Ini Pak, anak wa no. Ini namanya anak amanya yo. Ila gani ane ngai aman atat wa. Amanya yo. Ya wis nduk, ayo nduk terno mak ning omah Cipto nduk. No ayo Pak. Gelangku anyar lakon nduk. Wis Pati, gak usah pamer rek kon niku. Woi, pamer Urus iku lho. Ala iri seri kok iri seri. Iya. Iri. Gak iri aku, gak iri. Iya wong ket mangkok liyane pamer ae. Pamer. Iku jenenge seneng pamer. Anda hilang ya pamer-pamer. Iya. Hilang Hilang. Wes to, Mak. Lah. Iya, mama tuturun. Enggak, ngisi-ngisi di seneng ae. Sumpah aku tenan. Mbo ya mbo. Angel iku kira-kira temenan apa ora yo? Ya temenanan lah wong sampai meteng kok ora temenanan ya apa. Maksudnya Angel iku lho temenan ta ora? Oh ya. Lah jarene kancane. Heeh, muga-muga digolek ketemu. Saat Yayu. Mbak ini saken Wis kadung meteng arek lek ora ketemu ya apa. Tengi tambah gawe ketat-ketat tambah ketok gede. Iki mangko aku tahlilan nggih klambi ijo. Aduh, wis kuman. Iya iku mangrupan ya mangko tai mak. Lah iya ta. Saken bapak cek digoleki. Cek ketemu kok mben diramekno nek kene kampung kene ngono lho. Wis kudune nang Grabiah sih ya. Iya ta. wis aja gosip ae wis. Alah, Iki ngono. Lancane kesenengane. Senengane ngono kok. Oh. Kan gue lagi update. Malah pamer wis minggir kono wis. Wis aku tak ngongak yo. Iya, sama jelasno dhisik ya. Heeh. Engko tak ana info jelali ya. Infone. Ndi sih wong-wong kok ada mayem. Nur yo bareng nandi, gak ketok mulai mang. Loro Rinio kon. Apa Mbak Lili? Rinio. Iya. Apa Mbak Lili? Awalnya jadi anu ya? Jarmen wong tuwa mbok gendeng-gendeng no. Ampun Mbak Lili. Kok kurang ajar men kon. Ya ampun Mbak Lili, mau jadi apa-apa. Tapi Mbak Lili, ono info hot iki. Oh, aku gak percaya mbek kon. Yo ono info hot Mbak Lili. Yo Kanjeng. Iya Mbak Lili, Yayu meteng. Lah yang penting aku seru mulai biyen. Tadi kudu info hot ya Mbak Lili ya. Kena ndi kon Ora wetengku tambah gede iki. Kan niku ancen perbatanmu dhewe sih. Ayo kok iso sampe brodol iki lho. Lah iya. Rek, aku kena musibah tambah mbok konokno. Alah musibah ancen niku perbatanmu dhewe. Musibah ndek semak-semak ae konae.
Ndek semak-semak rek di hotel. Lo malah di hotel iki. Kan kok iso teko hotel iki opo? Kan gak mondok sih. Kon koyo karo aku ae. Lo kon kok tambah guyu-guyu yuk. Kon ancen gelem disting ambek cipta ya apa sing jare Angel iku. Yo paling kon sing talent. Ora rek kon aja fitnah kon. Oh ancen kon sing talent. Lho aja nyuruh-nyuruh, baeku mencolot ya apa kon? Pir kodok iso mencolot. Lah iya. Ya kon aja ngono rek. Mas yo ngene-ngene wae iki. Kainane Mas Cipta iki lho. Kon yuk kon gak saken makmu kon biadab pancene. Aku kok koyo ngono rek. Ayo iki lancene kah. Aduh, tunggu kontraksi rek. Aduh. Kontrakan aku tuh kontraksi ku. Aduh. Ayo sing ngali ketek kon ancen adul welas. Ngale lho. Wis sandalku ngali ya kon. Nolongan aku men badanku larang Halah, rek apa sih? nolongan aku. Aduh, badanku larang ya aduh. Tak boleh mas di sandalku yo iki. Aduh. Mungkin malan. Loh, gimana ya?